Yo, piye kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah aku kuwi mau teko wis dilokke. Piye? Kojak MC kaya wong dolan. Klambine kaya wong dolan. Aku ki bingung kok yo. Lah bingunge nggih ngendi to? Arep dandan Petruk Bagong Gareng ora lucu. Gak patut. Arep blangkonan suaraku elek. Arep nganggo jas ra iso tuku. Arep dandan pocongan rung wayahe. Mumet aku. Wis ora sah piye-piye rasa bingung wis kaya ngene iki wae. Iki kan lah telung dina awake dhewe awor nek ya ora salin-salin. Lah kowe piye ora salin ngene padha piye ta yo. Niatnya tak awake dhewe mulih kok ya. Ayo lho salam sik yo Mbak Geke. Nggih alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Bapak matur nuwun sanget nggih. Dalu menika saged pepanggihan kalih panjenengan sedaya. Iki ana karang tarone tuwek-tuwek meno iki. Iki sak leting karo aku ketok iki yo Karang tuwa karo aku sak leting yes iya. apa-apa. Nggih Bapak mugi tansah pinaringan sehat, pinaringan waras, sehat, waras nggih. Selamat dunia selamat akhirat Amin amin ya rabbal alamin. Nggih matur nuwun sanget Bapak Agung sampun ndhawuhi kula senajan seniman elek ya. Iki mergo melas asline iki yo. Sing ngejawab kowe Pak Gundul lho. Gundul, aku yang gumun nih. Mas Gundul kuwi jenenge wis gundul lho kok ya tukul lho rambute. Gumun aku. Jane iki gundul nih kok ya tukul rambute. Kemakine ra ilok-ilok lho. Untune ya tukul. Cok kok paten ojak ya aku. Ya ndak yo diatur apa iki karo nyarengi dahar. Ya. Dalem. Oh nggih monggo. Oh nggih monggo Bapak. Alah kula dereng enten Pak. Iki karo sedayu. Nggih Wah, nggih. iki enek upik iki. Iki angger enek kuwi tanda-tanda. Ngapa? Mesti aku ora bakal melu grup iki. Lah ngapa? Restu laras gara-gara kuwi ucul ya ta. Kama Sutra ucul. Lah sedayu arep ucul gara-gara iki. Oh mergo ki eneng. Ya iki sengkunine ya iki. Ya. Piye yo? Kowe iki linggih iki ngopo Lali bocah? kok. Oh lah bocah lancang kowe iki. Kok yene nyambut gawe lagi omong sak kecap kok linggih. Kaya ngono kok njaluk 7 juta mulai ra nggondas apa piye? Ya iya. Iki tukang syutinge ditarik kok tikus cilik meni sapa Lah jenenge? iya, rada minggir tole ndak Iki kepikir. diaturke apa yo? Karo ngrengeng-ngrengeng. Manut-manut wae aku wis 6 yo. Mau nek pundutan anu mau lali apa to mau? apa kae mau? Putra Nuswantara, Putra Nuswantara. Ayunane iki sing apik sijine ya mau apa? bareng-bareng. Setia Tuhu ya. Sepira Om? Terus anu apa ki Putra Nuswantara? Akeh banget tok sing njaluk piyai klitah-klitih kene mah lho sing njaluk ki. Endi to mau? Pamintaku lima situasi. Kowe genti yo ya. Neng ndi? Nanjake no suaramu lho. Suara. Moh Nek. Oh kowe mung bawa tok. Kae Mbak Eka apa mantene apa Mbak Yune apa mantene? Mantene nggih Mbak nggih. Udu kok. Oh udu to, dulure ya. Ngantene yo cilik ngono lho wong iki. Oh iya apa kowe ngerti nek cilik. Metruli aku nul. Kae mau adine. Udu ya. Endi ta kan? Pamintaku nimasitase nyatot runtut tansah reruntungan. Pamarada ning kono ki
ki ngono ya apik to, Jak. Ya. Kene iki aja kono-kono, kono urung mandahan. Iya. Kene iki nek sulape ra jamak-jamaki ngopo? Oh, lah bapak kan nyorot no. Mesake men. Lah ya lah kudune iki kan sing jenenge gundul kan kudune iki. Lah kamu raketang sithik. Lampu jare kok ngisor jare. Ayo, kok ketoke sulap ngono jebule. Nyatot runtot tansah reruntungan datan kinggang sarambute Ben kok kan mendemi ya ngene iki kok. apa Kowe iki kok. lah pake jare nek rambute kowe ngomong Yo. Ya wis terus. terus nih Dan yo Teko ngendi? Oh, pripun, Pak? Oh, ngantene niki. Ya Allah, Mbak Husnul Khotimah. Oh, yang dari Mbak Pereng Husnul ya? Khotimah. Lah mantan kakung pundi? mendem Kowe iki ora enek mantan kakung kok mendem. lah mbak emu apa oh teng dalem oh ya ya Oh, alah. iya Nggone mantan wedok ndik mau. Ndek mau. Terus ki langsung diboyong rene. bablas Lho lah, kene ndak Mbak, apa-apa ya ora capek nggak apa-apa ya nanti besok malam sudah diobati diobati apa? tik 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 Wow, obatnya beli kita. pil kita kok iso pil kita kok beli kita loh Opel kita toh. ya Dan yo ngrungokke suaramu Lamun adot caket ing hati yen lho mas iki dawane nek Bode dawa wah iya oblong-oblong lah ya bar nyawang sing nyuting metisil semene iki kok terus anu lah iya tukang syuting kok mung sak tikus lah iya aja ning petengan ndak kepidak rada rene Pindho mimi lan mintuna hayone mas bareng hanetepi wajib sida asep dikai omongan saithik ngono kok. Apa? Basa iki mau bawane rampung iki sing masih sing kono dhewe sing tote-tote kae iki lagi bar madang pecicil-pecicil. Saking ngene. Ayo yo kono dipenakke. Ayo sigit. Kok kono melen ya? Katur Pak Gundul ya, sing ngejab ya. Didawi rono lho, Jak. Wah.
bangsa teng ngarepmu ki ora ujar ora kaul. Piye? Sok nek aku iso sugih arep tak tuku. Arep mbok nggo apa? Tak kekke nggon kolam iwak nggon kowe karo tak kon ngatur wae lho tenan aku. Arep kowe iki sing arep sugih kapan? Apa jago lurah wae lah merucut kok. Lah ya mulane Den. Piye? Wong ki manuta Gusti Allah dalane Gusti Allah aja nerak. Nyatane tak terak kula nyalon lurah ndek wingi nggih kalah Pak. Haji nganglen anak. Oh, apane neh. Kowe iki saru. Piye? Mesti patoke kleru meneh mesti. Ora. Lah kok benake wae? Malah ra nganggo iki. Malah dilani. Mula mobat mabit kok ngene. Aku ora perlu ora gaduk kabele wis kowe. Lah apa ora enek sing ngene iki? Ora enek wis. Sing gak enek apa-apa ning ngene iki gak enek oh. Gak enek. Jak, enek telepon. HP ku nang kono apa ora? Paling lesing iki mbuyak gene. Kowe iki nek iki aja sregep-sregep utang. Lah piye? Blangire tanggapan ditelepon iki sing isin aku. Kowe ndutang aku wae urung lunas lho. Kowe iki utang ning ndi neh? Kowe gek-gek ning ngene Pak Gundul kene iki ya wis mbok bon. Heeh iki aku wis ra bayarane dilunasi. Wong kok ya ora ndisin ketok iki. Rampung aku. Ya jenenge kowe pojak ngeng lho. Ya ngeng tenan kowe iki kok. Gara-gara nyalon lurah wingi kuwi jane ya ora entek akeh. Jane ming sithik ning pomo tak tukokke ciun oleh muka ya 2 tahun ya enak ya. Gilani. Oh, kowe bar do mamo. Malah rapopo malah sehat ya, Mbak. Iki ya urung rabi iki. Rabi ya untuk tukang syuting lho kok tikus apik banget. Tukang syuting kok kaya tikus. Rai dicat pilok kok ngono. Iki rupamu apa motok to jane iki. Wong kowe dhewe ora motok kok lho ngetno ki mesake lho. Ketok iki sok dongano ndang gelis gedhe ngono aja malah mbok kaya tikus. Kaya welut. Kaya ben yo le sing penting urip yo le. Timbang kocak kocluk ya. Teko ngendi le? Mugianto Hei, golek Pak Gundul wae, yo. Hei, nang kono wae. Yo. Kayu nyedak rono yo. Yo. Kowe iki mung ngombo wae. Ora enek mikir kok. Waduh tenan iki. Tak tunjang tung.
Dan Piye? mula jan motan kena kinira ngene iki. Piye kuwi lire piye kuwi? Nek ndelok bentuke rak ya Alah nang piye kok ya bentuk ngono ki lho. ya postur tubuhe kuwi lho maksudke. Lho, Wow. ampun. Oh bojone papat. Lah kok malah kon ndongake pokoke jak dongakno aku iso bojone papat. Kacukmu sepiro? Bola. Ayo diatur kene. Kono. Kenging napa, Pak? Dolanan lading ae. Kenging napa, Pak? Lading. Peso. Lah jenengan iki nek kena lading kene aja dokokne kene dikira liyane sing dibungkus. Rodoke mriki lho, Pak. Nah ngono kuwi kok aku nyawang kok gregeten. Mbok gandhenmu ngrasani Pak iku pagi sunat rek diperban ngono kuwi. Ora aku iki driji nek kono kan yo luwih gedhe aku ngono. Jogging tebe. Mugianto Iki kok ya awak dhewe ora rono-rono ki engko. Mulane
Kowe iki tuwek malah payu men wae. Kandhan lagi lengganan kok ya. Kowe rene sik ben digenti sing nom-nom kae kowe lariano sik. Anu digantos penyanyi. Nggih Pak nggih. Wis tuwek kowe ku mbok oyo malah. Lah bapak iki yo ingin kok. Malah mati, malah. Ya ora. Sik aku tak mbut gawe sik. Kowe ganggu aku sik. Ayo Ndan kowe rono kowe ku dianu Beni kowe. Piye to? Kowe ku dindemi Beni malah. Lho. Ngene. Ina.